Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Al-Waqiah ayat 86. 86. Falaula in kuntum ghaira matinin. Falaula in kuntum ghairu madinin. Farji'unaha in kuntum sadiqin. Tarji'unaha in kuntum sadiqin. Fa'amma in kana minal muqarrabina farauhu wa raihanu wa jannatu na'im. Fa'amma in kana minal muqarrabina farauhu wa raihanu wa jannatu na'im. Wa amma in kana min ashabil yamin fasalamul laka min ashabil yamin. Wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin. Wa amma in kana minal mukadzibina dzallin. Wa amma in kana minal mukadzibina dhallin. Fanuzulun min hamimi wa tasliyatu jahim. Fanzulun min hamimin wa tasliyatu jahim. Inna hadza lawal haqqul yaqin. Inna hadza lahuwa haqqul yaqin. Fasabbih bismi rabbikal azim. Fasabbih bismi rabbikal azim.
Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahmah. Aw madzakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. Falaula mbok yao ing kuntum lamun ana sira kabeh ku ghairu madinin liyane dikuasai tarji'unaha balekno sira kabeh ing ruh ing kuntum lamun ana sira kabeh kusadikina wong kang temen. Ayat 83 falaula idza balagatil khulqum wa antum khina idin tangdur. Boyo nalikane ruh iku wis tutuk tenggorokan, wis ngorok-ngorok. Falaula in kuntum ghaira madinin nek pancene sampean iku ora dikuasai karo wong liya, ora dikuasai Allah. Tarjiunaha ing kuntum sadikin balekno ruh iku sing kate metu iku sing wis tutuk tenggorokan nek pancene kon iku sing temen. Dadi nalikane wis sekaratul maut nyawa wis tutuk tenggorokan, dadi wong nek mati iku teko sikil dhisik. Sikile iku adem. Jadi matine teko sikil. Ana cerita wong iku asale kafir, dijam mlebu Islam gak kenek-kenek. Sampai akhirnya gelem mlebu Islam dengan kesadaran sendiri. Diwurui salat iku wangel. Diwurui maca iku wangel. Wis gak usah tak awarai rena-rena maca Quran, wis sampean maca kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ya wis iku tok. Dadi gak tau maca liya-liyane wis. Al-Fatihah ya wis karo kulhu. Dadi Quran sampeyan gedene iki sing diisani cuma kulhu karo Al-Fatihah tok. Wancane yo pangel diwuru. Apa ilate wis kadung kaku. Tapi istiqomah. Salat jamaah gak tau telat 5 waktu. Anggere mari subuh mulai ngenteni sing wedok gaekno kopi, maca kulhu. Akhire suwi-suwi katene mati iku kandha. Se celukno Yai anu gurune. Awate mati jare ngene. Sampeyan iso-iso ae sing wedok diamuk. Sing wedok sing ngamuk. Akeh getun golek gak anu. Akhirnya dicelukno temenan kiyaine. Lho iki aku wis kate mati jare ngono. Sikilku wis gak krasa apa-apa, wis anyep. Lho wis sampe tutuk udel. Akhirnya terus sedakat. Terus mati. Dadi kaya gampang ngono matine iku. Padahal asale ya Allah musuhe gak karo-karuan. Mari ngono
Lah nek wis apa jenenge nyawa wis tutuk tenggorokan ngene iku lho, sapa sing iso balekno? Tarjiuna ing kuntum sadikin balekno roh iku mang nek panjene wong sing tarjiuna ing kuntum sadikin nek sampeyan iku wong sing temen. Akhirnya wong ya penasaran memeriksa ya apa sih wong sekaratul maut iku. Suatu saat anak dokter itu ditakoni sampean iso nerangno ngene tentang penyakit obatnya ngene. Akhirnya bilang-bilang wong sing waras. Lah wong sing mati ku ya apa? Ana mahasiswane sing takon, "Lho ya apa itu ceritane wong mati ku?" Akhirnya golek wong sing pernah mati suri. Jadi mati 8 jam, urip maneh, mati 3 jam, urip maneh. Iku ana wong akeh ditakoni ceritane meh padha. Jadi apa roh iku mulai sikil munggah terus nyawa niku ninggal awak iku ngliwati bolongan. Jadi mari ngliwati bolongan iku mau dibalekno maneh akhire urip maneh. Dadi sekaratul maut rasane kaya dipanah dari segala arah. Ya apa rasane? Ana maneh sing terana kaya dibaca ping 300. Dadi apa lading 300 nyudu awake bareng. Ya apa rasane? Lah nek wis ngono iku iso tambalekno. Mane falala ing kuntum tarjiuna ing kuntum sadikin balekno ro iku nek panjane kan iku sing temen gawe ramadhin nek sampeyan iku ora dikuasai. Lah nek wong ku gak dikuasai wong liya berarti kan wis bebas. Nek sampeyan kan sik dikuasai karo sapa? Wong tuwa. Sampeyan kan gak bebas. Ngene gak oleh, ya. Kenapa? Awas yo kadhe jangan lho yo. Akeh kan larangan. Nek misale moto wis gak ono kan bebas. Lah manusa nek pancene kon bebas tidak dikuasai oleh orang lain, saya coba nalikane nyawa iku mau wis ketutuk tenggorokan tarjiuna ing kuntum sadikin balekno sira kabeh ro iku mang nek pancene kon wong sing temen. Dadi nek wis apa nyawa di ujung tenggorokan iku gak iso balik mana ing kuntum sadikin. Terus fa amma mongko anapun ingkana lamun ana iku minal muqarrabin asal katae qaraba cedhak muqarrabin wong kang cedhak nah jarane teman karib. Fa amma mongko anapun ingkana lamun ana sapa wong iku minal muqarrabin saking wong kang parek wong kang cedhak farahun mongko nggon liwat utawa bunga wa rayhanun iku rezeki. Nek sampean duwe kitab Bukhari sampean buka kitab tafsir pas surat Al-Waqiah wa rayhanun iku rezeki. Wa jannatun naim lan swarga kang nikmat. Mane gedhe awal-awal Al-Waqiah ayat pira iku? Seawal-awal
wasabiquna sabiqun ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im sulatum minal awalin wa qalilum minal akhirin. Adrago. Sebelum wasabiqunas ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im sulatum minal wa qalilum minal akhirin. Wa amma in kana min muqarrabin, la anapun wong sing termasuk muqarrabin, farohun wa raihanun wa jannatu na'im, mongko oleh panggonan sing bunga rezeki lan swarga kang nikmat. Iku termasuk golongane muqarrabin. Terus wa amma in kana min ashabil yamin, lan anapun ing kana lamun ana sapa iku min ashabil yamin saking penduduk tengen fasalamun, mongko keselamatan laka kedui sira min ashabil yamin saking penduduk tengen. Wa ashabul maimati ma ashabul maimana. Terus wa ashabul yamin ma ashabul yamin abdul fi sidrin mahdutin wa talqim mandutin wa dhillim mamdud wa ma'imas ku bafaqiyatin kasiratil lama katu'an sak teruse. Wa amma in kana min ashabil yamin fasalamul laka min ashabil yamin. Nah nek sing termasuk muqarrabin asabikun wong sing balapan iki dalem apa? Jannatin na'im, rezeki lan swarga sing nikmat. Ashabul yamin fasalamul laka min ashabil yamin, mau keselamatan kanggone penduduk tengen. Terus wa amalan anapun ingkana lamun ana paruku minnal mukadzibin saking wong kang gorohake dolin, wong kang sasar, panuzulun apa nuzulun panggonan min hamimin. Apa hamim? Banyak kan panas. Watas aliyatu jahim, asal katai soli lebu. Watas aliyatu jahim lan lebu neraka jahim. Dadi nek muqarrabin degane apa? Jannatun na'im, nek min ashabil yamin fasalamun laka. La mukadzibina dzalin fanuzulun min hamimi wa tasliyatu jahim. Adragu. Wa ashabus simali ma ashabus simal petang siji bisamu wa hamimin. Dadi penduduk kiwa ya penduduk kiwa bisamu min wa hamimin wa dhillim yahmum, ing dalem ayupan sing panas fanuzulu min
hamimin mongko panggonan kang panas wa tasliyati jahim mlebu neraka jahim. Jadi itu ya tiga golongan nanti pada hari kiamat, ana sing sabikun, ana ashabul yamin, ana ashabus simal. Inna hadza sak temene utawi iku lahwa yakti utawi hadza iku hakul yakin hak yakin yakin pasti terjadi nek termasuk muqarrabin janatun naim nek termasuk ashabul yamin fasalamun laka la anapun mukadzibina dzalin panazulu min hamim batas liyatu jahim. Inna hadzal wal haqqul yakin ngeniku yakti pasti fasabbih mongko maca tasbih sira bi ismi rabbika kelawan nyebut asmane pangeran sira al-azim kang agung. An Uqbah ibni Amir al-Juhaini qala lama nazarat ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fasabbih bismi rabbikal azim qala ij'alu fi ruku'ikum. Jadi sama Uqbah bin Amir nerangno nalikane ayat iki turun Rasulullah dawuh dadekna ya dekane ruku sira kabeh wala manazal sabbihi isma rabbikal a'la nalikane surat a'la turun Nabi dawuhna ijalu fi sujudikum dadekna ing dalam sujud sira kabeh. Dadi nek sujud maca subhana rabbiyal a'la, nek ruku enggak maca subhana rabbiyal azim. Fasabbih bismi rabbikal azim. Mongko maca tasbih sira lan nyebut sasane pangeran sira kang agung. Terus ana hadis an Abi Zur'a an Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatani khafifatani ala lisan sakilatani fil mizan habibatani ila rahman subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Abi Zur'a nerangno aku oleh teko sapa Mang Abi Hurairah. Abi Hurairah ngucap Nabi dawuh kalimat loro sing enteng ing atase lisan tapi berat dalam timbangan dicintai oleh Ar-Rahman. Jadi dua kalimat itu memang berat karone enteng tapi dalam lisan dicintai karone oleh Allah yaitu subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Mau suci Allah wa bihamdi kan muji Allah subhanallahil azim. Mau suci Allah al-azim kan maha fasabbih bi ismi rabbikal azim subhanallahil azim. Praktekke ngene iku. Sampai sini ada pertanyaan. Yakin ya yakin. Sampeyan yakin tak gak? Lahwa Yakti utawi iki iku hakun hak yakin. Ya hak ya yakin. Tunggal ngene aina yakin sumalatus aluna ya maidin anin naim.
Sekian baca kita, semoga memberikan kefahaman kepada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, amma faqina fiddin, faqina fiddin. Doa sehari-hari. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikal masir. Orang tua, Rabbi firli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Antivirus. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis samaa'i wa huwas samii'ul 'aliim. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana afriq 'alana sabra wa sabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.